Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Juru Pambiji Sesorah Basa Jawi Kementerian Agama Kabupaten Gunung Kidul, ingkang kawula hormati para pamriksa pamiyarsa ingkang nderek mirsani adicara punika. Saderengipun sumangga kita tansah kunjukaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, awit saking sih nugrahanipun kita saged pinanggih kanthi kebaing kawilujengan. Sholawat saha salam monggo kita kunjukaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia ing sakmangke tansah badhe paring syafaat dumateng kita ngantos dumugi ing yaumul akhir. Amin. Bapak Ibu Juru Pambiji ingkang dahat sinuba sindarsana, keparenga kula matur wonten ngarsa panjenengan sami magepokan kalian pasinaon ing mangsa pandemi kangge mengeti dinten Guru Nasional wonten ing warsa 2021. Sambet kalian prastawa wonten ing titi wanci menika bilih pranataning pemerintahan ing nagari kita nembe wonten satunggaling wabah ingkang ndadosaken ewah saha mubah musi ing kawontenan. Inggih menika wontenipun wabah pandemi Covid-19 ingkang anjalari tatanan ugi pranatan mliginipun ing bangku pasinaon boten saged salaras kakalian pranatan ingkang sanesipun. Kedahipun para siswa saged aben ajeng kalian Bapak saha Ibu guru wonten ing bangku pasinaon. Amargi wabah menika anggenipun para siswa ngudi ngilmu kedah pun lampahi sinau wonten dalem kabantu dening Bapak saha Ibunipun piyambak. Pasinaon ing mangsa pandemi kaadani kanthi cara online ingkang betahaken sarana kados dene HP sapirangipun. Bapak saha Ibu Juru Pambiji ingkang dahat kinurmatan, kawontenan mekaten kala wau sampun kalampah kirang langkung kalih warsa dumugi titi wanci sakmenika. Pramila sedaya menika sejatosipun andadosaken ribet saha ruci ing manah tiyang sepuh siswa. Menapa malih kangge tiyang sepuh siswa ingkang kawontenan ekonomipun dereng mapan. Pramila saking menika madrasah nggadahi kawicaksanan kagem tiyang sepuh ingkang boten kagungan HP sapirangipun, supados Bapak saha Ibu guru kapurih nyaosi materi kanthi cara dipun ringkesaken lajeng dipun paringaken dumateng para siswa. Bapak saha Ibu guru wonten ing bangku pasinaon ngawontenaken penilaian dumateng siswanipun ugi kanthi cara online lan paring lembar soal dumateng para siswa. Bapak saha Ibu Juru Pambiji ingkang kawula hormati, mugi kemawon pandemi menika enggal jumangkah ninggalaken kula lan panjenengan sami supados pasinaon menika saged aben ajeng malih wonten ing madrasah amargi mudi ilmu ingkang babagan subasita lan trapsila kedah wonten tulodo saking Bapak Ibu guru dados boten saged kaadani kanthi online. Bapak Ibu Juru Pambiji ingkang dahat sinuba sindarsana, mekaten kala wau babagan pasinaon ing mangsa pandemi ingkang saged kula aturaken. Menawi wonten atur ingkang leres lan ngremenaken manah, sejatosipun menika saking peparingipun Gusti.
Menawi wonten atur ingkang boten ngremenaken manah panjenengan sami menika atur saking diri pribadi kawula pramila kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa kepindah. Pungkasaning atur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi